kumpliti ora ya. Pak angket-angketi jenengan iki. Tahu takwa lah saking Kediri. Lah iya kena. Ha iya. Gedhe-gedhe. Iya, Bir. Dawang bagus pepejaning hati kaya ngene wong nandang asmara Pak Dalang Dalem. niku wau anom to bawa jenengan niku gemes ajenge ngambung anom kok kula mboten gemes jenengan Pak Dalang Ora gemes piye ya gemes. Lah piano mlenggahe lek ning kene sandingku aku weruh. Lah iki ketutupan saka semene gedine lho aku. Dadi iki krungu gur swaramu tok ora. Kowe menek ning saka gen roh, Ndang. Kene ora apa-apa nembang ning kene. Ning kene. nggih Pak Dalang Ora apa-apa kene. Heeh. karena ben romantis ya Pak Dalang Lah iya, oleh rene bahane wong lanange sapa ngono lah nembangmu kurang menjiwai. Nah, berarti niki kula sing setre jenengan sing kakungi. Kula sing setre jenengan kakunge. Maksudnya aku mbae no ya. Boten. Lanange ngono to? Nggih. Oh iya, ora masalah. Kan ben so sweet to Pak Ah Dalang. iya, apik. Aku kaya batik madrim, kowe kaya batik printing kowe. Walah Pak, mbok tulis to Pak, sing ojo larang sithik. Tulis. Coba kaya apa Tanjung nembang sing apik wong ayu. Apa tak awakku dewe. Oke sih. Diluk ya, maaf ya. Wis tak izinke ora apa-apa, Bir. Ora. Ayo. Ini kan kebutuhan kita kepada masyarakat untuk menghibur. Dadi mboten napa-napa nggih, Pak nggih. Ayo. Poh lenggih bantere ora ayo. Coba rada rene cahaya kaya apa? Kakang Mas. Lumahing jagat kuruping langit ora ana wanita ingkang krengga sakjroning rasa kejaba mung kowe Tanjung. Napa nggih Kang Mas? Yen jenengan dados kembange, kula dados kupune Pak Dalang. Kowe kualik kowe. Sing bener ngene lho. Upamane kowe dadi kembange, aku sing dadi tawone. Ngono kuwi. Napa kok tawon Pak Dalang? Men iso ngentuk kembang. Apa neh? Apa ya Pak? Apa Pak? Upamane kowe dadi apa? Umpama kula dados kompore jenengan dados napane Pak Dalang? Aku dadi cerete men iso mangkring. Kowe langsung kuwi to. Stop. Pripun Bu? Intermezzo. Birgita. Dalem Bu. Ngawang Bu Kesi. Napa Bu? Kok kemendel men to kowe iki? Apa wis seneni tak pengen rene kok rene. Iki nakal banget tak bobo ngono. Ayo. Ampun Bu. Lah kowe iki rene. Kowe iki rene sing gawe Bu Kesi. Sing nyawi Bu Kesi. Rasakno. Aku wis omong to, aku mula ngeleme ning anom ora ngelem karo kowe. Lah kowe njaluk tak elem kowe. Ayo. Jenengan wau so sweet sakniki kok jenengan makakne kula to Pak. Ora apa-apa, ngono kuwi entuk-entukane. Mergo apa? Suaramu apik, rupamu ayu, aku seneng. Loh. Beke ya padha wae. Halah, pancen. Ya pancen abot-abote dadi bojo dalang nggih nyuwun sewu. Dadi bojo dalang niku atine kudu jembar tenan. Ngeten iki ati kula sengkring-sengkring lho Bapak Ibu. Waduh. Sek dadi wong wedok normal sabi Bu, jenengan. Bojone jenengan ganteng, kondang, sugih ning dalan digodho wong wedok. Atine jenengan pripun Bu? Biasa. Iki lho gue merongkol. Merongkol sak es batu. Lain aku ya nyunggi kompor. Iya.
Ini hanya kebutuhan di dalam pementasan untuk menghibur warga masyarakat. Tidak ada tendensi yang lain karena sebenarnya kalau tidak pas pentas yang menjadi keindahan untuk tubuh dan hatiku hanya Sugesti Rahayu. Alah. Pret gombalamoh. Terusno, ya Mbak Virgita coba kaya ngopo. Saya tuku tahu neh jare. Ayo. Ayo Bir. Nano. Alah, aja ngono. Aku lek gur arep bales sampeane gampang. Wong kene iki kedho ngombo kene iki ganteng-ganteng nom-nomane teng njaba ganteng. Perangkat desane ganteng. Lek gur Pak Moden wae ora aku ya gelem lho. Nggih napa mboten Pak Moden? Ya laris dia kroyokan aku ning njaba. Iya. Mulai dadi bojone Mutin tak mau Ibu Kesi. Pomo ora ndek dhuwit, lek bojone dalang kan mesti tanggapan entuk dhuwit. Lek bojone Mudin ora ndek dhuwit, mek didongakne tok kowe engko. Ya bacot Bir. Terus nek Cahayu ora apa-apa bapakmu jarak kono. Ben ayam ben awet enom ya Bir ya. Yes. Yes. Bacotno coba kaya ngopo wong ayu. Duh dewa Jawa Tengah. Rodok rene coba kaya apa aja adoh-adoh kelawan pun Kakang. Amit nggih, Bu. Alah ora sanggap, ora sanggap amit-amit. Sono mring wak mami. Ya Allah. Jabang bayi. Besok kapan? Eling anakmu papat. Lek wong lanang iki lek normal, wong lanang niku lek hati nuraninya main ning omah kalingan anake papat lho, Pak. Layak iki anakmu mbarep langsung WA aku. Pak kowe nyaput to Pak kowe iki, Pak. Ayo. Aku sesuk mesti karo anakku wedok langsung diseneni. Napa nggih, Pak? Sing paling kereng lah anakku sing wedok kuwi. Tenan. Pak aja aneh-aneh. Lek nganti menyakiti ibu aku sing ra trimo, Pak. Rangkung kuwi tenan. Aku njarake lisan rangkung ning omah menteleng karo ngene iki kok mongko wireng kae jan saiki. Ha iya. Ya bir kowe iki. Tekan ndi, Mas? Besok kapan ketekan jejer lan wong ayu ora sang rekam nyapa direkam aja direkam Aku tak terima ora nyawang wae. Timbang aku nyunggi kompor aku tak ora nyawang. Aku tak madhep ning penonton kono wae. Ben, ora apa-apa nggih, Pak, Ibu. Boloku akeh sakmono kae. Birgita. Halo. Ora usah dirungokke, ora usah didelok ya. Birgita. Noni nggih, Kang Mas. Iki apa? Wayang. Wayang. Kowe ngerti ora bedane wayang karo Birgita? Napa, Kang Mas? Yen wayang saya suwe saya antik, yen kowe saya suwe saya cantik wong ayu. Pak Dalang. Piye ngono iki, Jan? Pak Dalang. Piye wong ayu? Kalau ada bulan, Kalau ada sumur di ladang ya. kalau ada bulan Pak Dalang, aku mau jadi bintangnya. Oh, begitu. Biar bisa menerangi dunia di malam hari bersama Pak Dalang. Biyung ban kowe madhep rono ki piye biyung ban? Dah aku dadi mban ya ta. Nggih Gusti, nuwun ngapunten. Lha sinten lho Gusti sing tega nyawang kaya ngeten kula mungkin ndak ingin Gusti, ya ampun. Ban. Wis tak ganti ban. Biyung ban. Moro kaki isah-isah biyung ban. Kula isah-isah. Kok cedak men mbok kan tuku rokok wadah tekan kota Trenggalek mriko. Aja tuku rokok. Mergo aku wis duwe rokok dhewe. Sama masem. Bacotno Bir. Umpama nanah kuda Tanpa prau sasat sarah
ing Colodri. Bareng ya bareng. Jiro lu nyedam sari as moro. Pak. Aku tak nyawang sampean wae. Aku mau nyawang ngono, ndak atiku panas. Aku nyawang sampean ngene terhibur aku tenan. Ya ampun. Tutok no. Lah rak tenan to, anakku sing barep WA tenan iki lho, bapak jahat. Lah iki lho. Ayo. Ya bir bacotno coba kaya langgame cayu ayo. Sopo ketok? Kaget tak kira anak wedhus manak ya ayo. Iya. Neno. Sabar Bu Kesi. Wah anak sing belani Bu Kesi ya. Sabar Bu Kesi, mulai lemes lah ya prei jere ayo. Ayo. Lah nggih to, ngeten iki nyuwun sewu, Pak. Jaman si arek entuk kula niku lek mbebeki goleki kula nyinden teng Jodipati. Jenengan nate kelingan napa mboten sing jaman legendaris Jodipati kula nyindeni Pak Purbo Asmara jaman sementen. Dhek niku mbebeki goleki kula mben bengi kula ditunggoki, Pak. Saiki lho, biyen ketok apa? Saiki ketok apa? Bareng saiki aku wis tuwek anak-anak papat, saiki gandrung karo Birgita, ya wis ra apa-apa. Mbok eling jaman semono lek mbebeki nunggoki nang gubuk kae lho. Gubuk sawah tengah Jodipati kae. Iya iya, saiki rusak gubuke san ya. Lah mak gonjot mak bruwok pedhot kabeh ora. Ya Bir, ayo. Nalikane Yo.
Terima kasih, matur sembah nuwun. Wah, sok giyayeng tenan ning Dongombo iki. Ayo. Mongko tanpa ngangge pelawak lho. Lah iya. Dalang saiki abote abot ora kaya yen dalang tanpa ngangge pelawak. Salim mriyen kalih Bu Kesi. Ayo damai. Ngapunten nggih, Bu. Ya wis tak ngapura. Ning sesuk meneh aja baleni ya Nduk Cahayu. Wong ngono kuwi asine sing ngongkon ya Bu Kesi dhewe lho asine. Ngono gaya bir. Engko tak omongi Pak Yoyok tulung jarak kono ya. Oleh gelem jaraki Pak Yoyok kok iso gayeng tak tambahi 50. Ya Allah, aku dina iki mbok sumpah ora kon berita kaya ngono. Iya. Iya luar biasa. Karep bocahe dhewe yen asine cah loro ya rada seneng asine. Lah ya seneng karo kabudayane. Ayo. Iki sapa jenenge? Lintang disiapne cuke ya, Nduk. Nah. Iki tak maca layang dhisik. Ayo. Saking Pak Agus Kasun Nglundo saka Mara Nganjuk. Wah, sing wingi kepareng nimbali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Cahya Kuntadi nyimak saking griya. Kepengin ngresakne serampat Madangkara. Matur nuwun. Wah nggih, wassalam. Nggih. Isih ana isih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Dalang hadir di lokasi Waris Sugiono dari Surabaya. Wah, ya adoh saka Surabaya direwangi teka ning Nganjuk mergo kepengin melu nguri-uri karo budaya. Nggih, ngersake gubuk asmara. Nggih, siap. Mak Waris Sugiono wingi neng Lundo wingi ya nusul kok, Nduk. Ngluruh. Kaya ngono kuwi. Matur sembah nuwun luar biasa. Ugi iki Nanang, ngapa Nang? Masuk Pak Yoyo. Iya, masuk Pak Yoyo, nggih. Lokasi Pak Yoyo. Sik, iki piye iki tak. Iki omong apa iki Nanang iki tak ngono sik. Sik. Iki kula radi dalu teng lokasi Pak Yoyo mangke. Aja, entekne dhuwit lek bengi-bengi ning lokalisasi aja. Kaya. Lokasi kaya. Wis siap? Tang. Setem sik. Oh iya, setem sik. Lek ngono iki, apa iki jenenge gubuk asmara dhisik? Ayo, misalane sik mergo iki perlu nyetem suwe. Ayo. Coba Mbak Tri Hastuti Retnawati coba kaya apa? Ayo Mbak Tuti, ayo. Turun gunung. Men gayeng karo awakmu, anu sapa jenenge? Karo awakmu, Ayo. Ayo, karo awakmu, Ayo. Ayo, men mau wis siji-siji sae ganti loro. Nah, iki. Ya dibawani dikompliti. Ayo. Mesake adoh saka Surabaya. Ayo, Pangkur ya? Nggih, Nggih, siap. yo. Dhisik ana sing sepuh awakmu, Dik. Tutik. Ayo. Pocong. Oh iya, pocong. Wah, pocong. Ayo. Wah, Pak Yoyo mulai nggak konsen iki. Walah. Bener Tut, bener. Jan nggak Dek, konsen. Mulai ra fokus. Mulai ra konsen kelingan Brigita. Ya sing jenenge wong mangan ning ngangge kecer masa omong ra entuk kleru ya. Masalahnya kelingan tahune Brigita mau lho. Heeh, ayo.
Iya. Tapi tahunnya beri kita dimakan semua loh. Gak kayak Pak Yoyo loh. Lah ini kan yogo-yogo ya dikei to. Bareng yogo ki meneng ae loh, bareng Pak Yoyo diungkit-ungkit terus loh. Karo Pak Yoyo ki. Lah iya to. Piye maksudnya piye ki mau? Ngeten loh, sik to Pak Yoyo, dengarkan Aku saya. radong, aku Maksud to radong. Pak Yoyo sekali-kali dengarkan saya to. Iya, aku Lah, dengarkan. kan iki kan yogo-yogo kan nggih dikei anu to tahunnya Birgita. Iya. Niku diam tiada bicara. Lan jenengan niku lho mesti kok ngomong tahunnya Birgita lah nggak iki ping pira ngoten lho. Lah ki rawane domong mergo wedi karo bojone doan kok ora diomong-omongne diam ngono kuwi. Ya Tut. Dalem. Lek aku kan Pak Yoyo kan wis tak liarke. Wah, nggih ampun Bu. Los ngono lho, tegese los. Los. Loh, timbangane kalau mikir ngenes lara ati, ngenes suwe-suwe kuru awakku terus mate piye coba. Bu, Ya pilih los wae mangan akeh iki awakku tambah lemu ya gak. Ya ora Pak. mulane sakniki buka si lemu nggih Bu nggih Pak nggih. Ayu ta? Oh lah iya diaturi kok ya. Wah, Bu Kesi golek penonton dhewe malah. Bangga ayu aku. Bu Kesi lek awakmu pindah ning Nganjuk nyalonke dewan dadi lho Bu Kesi jane. Ayo. Pendukungnya wakeh ayo ngono kuwi. Yo Tik, yo. Nyingkar. Nek rada benten ngapura lho Pak, mergane saya kedinginan malam ini. Oh ya anu, sosok ya kaya Birgita ya sok gawane tahu ngawi ngono. Ayo. Lah ya, karena malam ini saya benar-benar kedinginan sekali. Terus Makanya maksudmu? Jadi suaranya kan agak berubah gitu loh. Alah, lek kemenyek. Loh, kan saya perempuan wajar toh nek saya kemenyek dan cari perhatian karena saya tuh perempuan. Ah iya, aku malah gemes lho ngono iki. Nah, mantalo nek gemes ya dikapakne mau Birgita kan dingonokke, aku dikapakke coba. Rene tak idoni. Aku ya wis tahu kok. Lah iya, lah masa nek kalih anom kan ya ora gemes, nek kan aku ya gemes, aku ya perempuan, aku ya sindenmu, aku ya ngawulan jenengan, aku ya gemati, kurang piye sampe nek karo kok sia-sia. Ora kok sia-sia. Ora kok. Aku ora trimo ngene iki. Aku ora kirim kok kon trimo piye ora sampean enek. Ngene lho, Tik. Aku lek sinden tak garapi kaya sampean. Ora kok tegese aku ki anyel terus sampean iki tak kiwake ora. Ning caraku tresnani sinden iki mesti tak garapi ngono kuwi. Lah gitu. Ning kula iki sampean garapine nganti ngapal. Dadi wis nganti anu Pak Yoyo, nganti wis ora kelingan sing sampean sia-sia ning aku ya pokoke nganti gak kelingan. Terlupakan. Sing apik ngono kuwi. Aku mbuh wonge ayu, atine yo apik. Suarane apik. Apik suarane wonge ayu kemampleng ayo. Aku ora ana lho sinden iso kaya aku ngene. Renek. Langka ya. Sing waras apa gelem ngono kuwi. Ayo Tik. Sik to Pak, tak cium lho sampean iki. Aja ngono, wani apa piye? Ya. Bapak-bapak ampun jarak tutik. Niki kejem niki estu. Niki barate niki sinden niki lek diplites prauto ora mati dhek ora. Digodhog ora iso empuk dhek iki ora. Mergo pancen digdaya. Wah, dalah. Saya itu Retno Utami. Iya. Apa Retno Utami? Wah, asline Retno Utami. Ayo. Retno Utami. Terus perempuan. Gudiken kae diganti Trihastuti. Ayo. Sirah kula niku mlenting Pak Yoyo. Asline jenengan Trihastuti Retno Utami. Lah, sesasi niku sirah kula niku menyonyo niku kaya udunen kabeh ngoten niku lho. Angger digundul tukul neh, ngoten niku. Dadi serang anggonan. Ya pancen ngono kuwi lek digundul malah tukule saya akeh ngono kuwi pancen. Apa ta jane iki? Kuwi lho borokmu mau lho ora. Tapi saniki mun resik kok. Syukur, iya. Mas syukur. Dan. Iya. Nyingkar. Nyingkur. Oh, oh, oh. Saya nggih Pak nggih. Jenengan nek remen ta? Nggih, jeng nanggap nggih Pak nggih. Tilek nakoni ora ngono. Lho pripun? Nek nakoni penonton kene ora ngono kuwi. Sae napa awon, Pak? Sae napa awon? Yo ndang diberangkatne.
Mas Taslim tolong jangan protes nggih. Engko tak elem sampean ya an. Aja protes saya. Tutik lho Ki. Mas Dar, sekali lagi Mas Dar. Hawewit hedane hanyingkar nyingkur Ngapunten bapak-bapak ibu-ibu. Pancen dalang-dalang menika sampun mboten enten sing purun didereke Mbak Tutik nggih. Sing purun kari kula tok nggih pancen kula openi pokoke sak dawane umure. dilestarikan jangan sampai punah. Aja nganti punah kudu iso berkembang biak. Ayo ngono. Kanthi iki ayo putri Niki, saka monggo. Ponorogo ayo mesake malah ndodok ning kono. Ngomong ae salah yo. Tutik ya, Tutik ya. Ya ya. Yo Mbak Tuti, yo dalange. Aku ora dianggep. Sorry sorry. Kan ya nek Cukup. iki sindenku bareng saiki dadi bintang tamu malah gialak karo aku to iki. Ketara lek sinden njaluk tambahan bayarane ngono kuwi kaya. Cukup Pak Dalang. Iya. Kula mboten trima. Aku ora kirim mangga ngengkel ora. Kula mboten trima nek jenengan ngoten niku kalih Bu Kesi. Piye? Bu Kesi niku ibu kula. Lah ya Bu Kesi iki bojoku. Dununge swarga niku telapak kaki ibu. Iya bener terus. Iki Ya tak bener memang kudu kene ngono. kowe kleru. Lah iya. Kanggone anak dununge swarga ana tapake sukune ibu. Ibu. Aku dudu anake. Loh, lah jenengan kan gadah ibu. Aku kan bojone. Lah aku kan tidak menyakiti ibuku. Loh, jenengan menyakiti hati wanita. Ora, ini adalah acara di panggung, dramanya memang seperti ini. Sebenarnya Bu Kesi sangat aku muliakan. Karena pria yang akan menjadi pria yang barokah ketika dia bisa memuliakan dua wanita. Satu ibunya, dua istrinya. Nah, ngono kuwi aja nganti karo wong tuane wani ora tau mulih teko omah gebrak lawang bruwek. Mbok aku tukokne pedah ra matukane tak pateni mbok. Ora entuk ngono kuwi. Sing anak wani karo wong tua wonge teko. Teko. Ah, kuwi ngono kuwi. Ketoke niki lho. Nika tau melili Mbak Lia terus lho. Niki penggemar Mbak Lia lho nih. Mbak Lia kan nyanyi ini apa? Intaning Teri. Wes. Wes, tolong Umi pahami aku sekali aja. Pagak ngomong ae. Duh Umi. Duh. Halo, Bu. Nah, iku kudu tak tengahi iki. Pripun? Ya matur nuwun ya, Nduk. Semono gedene tresnamu karo Ibu Kesi. Nggih. Mula kowe nang kene iki tak pasang terus biar ngawasi bapakmu. Lek ning ngendi-endi bapakmu lunga tutno, lek bapakmu sampai nyeleweng apa meneh dolan ning guyangan ngomong Ibu. Siap ya. Iki omongane iki lucu lho. Bu Kesi, Bu Kesi iki lucu lho. jenengan liar. Tik sik tok gentenan sing ngomong. Iya, saya tak Pak Yoyo, aku ya butuh ngomong. Aku Anggere ki ya pen- kancane Bu Sel, Kesi. Lek penontone penak mesti rayan ngomong ngono lho mendhian. Lek mbok pas sepi ngene do rayan ngomong lek ngono. Bu Kesi omongane lucu ki mau. Mula om ki tak jak terus iki tak pasang neng kene. Sinden kok dipasang padake togel ae dipasang. Ayo. Semasang. Nembang om coba kaya apa anak wedok. Ayo. Cukup. Sik to tenang. Lingsem yen kemu tan. Kowe iki seneng dikeplaki om. Remen no. Kudune kowe iki ya isin. Lha napa, Wong Pak? dikeplaki padake dara kok. Oh Gak iya. apa-apa. Meleh Pak niki. Meneh no anakku Entekne, kok Om. ya. Iki anak birul waliden iki. Ayo. Lelampahan kang kawuri
Ya bareng Mbak Tuti karo Mbak Umi. Tresno. Kayak aku ngajari pas maghrib mau lebar surat maghrib kan tak ajari to. Lah kok salat? Kowe aja jujur no, kowe sing ngopeni sapa? Aja ngono kowe. Wudu ora iso lho sampean. Iso, aja ngenyek iso aku roh. Dek Apa ini sta- pas neng apa jenenge neng Trenggalek wudu dek. Napa nggih, Pak? Pas maghriban to, wudu bar wudu nguyuh bar kuwi maghriban. Kleru ti nguyuh iki balik wudune ora. Lah Pak Yoyo, lah kula nguyuhe gak iso mandek lho Pak Yoyo. Lah. Kula akhir-akhir niki mbeser lho Pak Yoyo, ketoke ketedun. Pancen hawane ngono kuwi hawane. Ketoke ketedun Pak Yoyo, saya butuh dipijat. Alah. Tak pijeti kene mripanmu ora. Ayo bareng sing apik ora. Si Rolo. Tresno. Raimu. Aja nyuara sik. Raimu aja kaya gila karo aku lho, ngetono aku. Aja nyuara sik awakmu Iya nom, dhewe nom. Ayo. Nah loro ra dadi-dadi wingi ora. Ayo. Muni. Tresno tulus nadyan ning gubuk asmara. Apalah arti tepuk tangan kalau Anda tidak menyawer sekarang? Biasa. Pot-pote golek pasaran sampean. Lah iya. Sebut-sebutnya golek pasaran yang kene. Omong Gumonan. Ya kabeh. Iki jare Noval dilara omong. Nah iya. Dadi ya tak lho, nek kelenengan iki meneng ae. Nyapa bareng ngene iki ngomong. Aku ndek mau gerok. Jane lek Tuti gen meneng carane gampang kok. Pripun no, Pak? Kon ngombe metil turu langsung iku. Metle karo antimu. Yo diantarake gubuk asmara. Tetes. Mas Taslim kalah karo senggaane. Yo. Cedetan sajroning nyati tetan luntur saya merhati aku kowe dadi
Menika nuwun sewu wonten pengumuman saking ketua PPS nggih. Mbak Lintang coba dicepake dhisik anune apa ki jenenge? Suke ampun nggih. Sik iki tak maca iki sik. Iki penting banget iki nggih. Dari Bapak Heru Purwoto nggih. Ketua PPS Desa Kedungombo ditujukan kepada seluruh masyarakat yang menyaksikan. Mengingatkan kepada masyarakat untuk menggunakan hak pilih Anda pada pemilu serentak 2024 yang akan dilaksanakan tanggal 14 Februari tahun 2024. Pastikan sudah terdaftar di DPT. Caranya bisa dicek secara online atau datang ke PPS desa masing-masing. Pastikan hadir di TPS yang telah ditentukan. Pemilu sarana integrasi bangsa. Nyuwun lagu alamate anak soleh. Nggih, wau sampun kula aturaken. Monggo Bapak Ibu menggunakan hak pilih panjenengan kangge mensukseskan demokrasi pemilu tanggal 14 Februari. Pas hari Valentine kasih sayang, muga-muga dengan penuh kasih sayang kita melaksanakan demokrasi yang sehat dan juga bersih. Amin. Nah. Wes siap, Tang? Ya. Coba. Ya. Ini ada salah satu waranggono baru Madangkara yang mempunyai multi talenta. Ya apa? Kejaba nembangi apik, iki ya iso dolanan gitar cilik utawa kaprahe diarani cuk. Iki yen nembang tok kuwi gampang, yen karo gitar tok gampang, nek nembang karo gitar kuwi ora gampang. Ya. Tes. Nah, Cek. kuwi. Nggih, Pak, sugeng dalu. Sugeng dalu, nggih, untuk Lintang. Nggih. Piye wis siap? Sampun. Oh iya. Niki pripun niki? Mbak Tuti napa Umi? Salah siji. Umi sing anu sing nyekelke mikir. Iki kok meneng wae ngopo to? Kowe males to wisan. Aku kademen. Ayo to Mbak, aku dibantu ngono lho. Wis diwangi wong kancane sakosan barang. Nggih, siap. Ki nganggo cek-cek ora? Kowe Tuti sing cek-cek. Ayo cek-cek Tuti. Ayo coba. Bagiane wis dhewe-dhewe. Kan kowe wis kulino to, Mbak? Nah, iya. Oh, iki. Lagune apa, Tang, Lintang? Seperti biasa. Apa itu? Lagu seperti biasa iki lagu apa? Lagu Ayo Guyu. Oh iya, tak kira nek lagu anyar seperti biasa. Boten. Seperti biasa. Ayo. Mikmu menenge ya, meneng ya. Ora sambok adoh-adoh nih. Iya. Iya. Nyapa lambemu ketutuk mik ngono? Nggih. Nggih. Kapok kowe wani karo aku ora. Ketutuk mik lambene. Nah, kuwi apa neh kuwi? Ayo. Yo. Cek. Nah, cek. Ayo guyu. Bersama Lintang Pambayun. Ayo. Lintang Hafifah dan juga Lintang Bladu. Ayo. Yuk, siap? Siap. 1, 2, 3, ya yuk. Kembang turi. Sik. Tempomu iki lho, Pak. Ora manut tempo belas. Ngicik-ngicik. Icik-icik ya nusul sik kesusu itu tik ora. Kembang turi acak. Sik. Kaya sepur kae lho mlaku sik. Jeng. Wah langsung cak. Wah sing icik-icik iki anarkis ya. Yo. Kembang turi ya mesti pelemah. Ya bunga aja karo ayu. Seneng ati ya mas aja susah. Timbang susah ayo padha. Monggo guyu bapak-bapak ibu-ibu. Ayo guyu. Ayo guyu.
awak tenan. Golek sepi tanggapan iki ning nggen protelon Patian ngono lho, laris genah kowe. Nggih, kula ajeng ten Kapalan, Pak. Kapalan Kan iki sebentar lagi lah kula kuliah tanggal 4 lah. Kula nek dalu ngoten nika ajeng ten Kapalan. Oh, ning nggen ngarep kampus kae to? Nggih. Heeh, nggawa kuwi. Nggih, betul niki. Hati-hati akeh glithih lho, engko cilaka. Ora ding, ayo. Apik. Sijingkas tang. Ayo. Apa, Nduk? Napa nggih? Sing awakmu apal ae, ayo. Apa? Jangkrik genggong, Pak. Jangkrik genggong. Nah, ngono langsung set ngono lho, ayo.